Kita bermain bareng Garuda Vision Multimedia. Juga ada Dewangga Audio, New ADS. Pasti mantap. Lambiannya sing ning jero Duduk lambi anyar sing ning jero lemarimu. Oh yeah. Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Mosok sih? Ning apa senenganmu ya mung gawe laraku pamer bojo anyar ning statusku. Cendol